nok ngupai janji. Iya deh ya. Nah ngapa? Percaya Ron, suara deh Ron. Good. Angel, yuk. Buat masyarakat pelayangan semuanya. Halus. Mama Denia, sedulur Gelora Buana. Aku Kang TL, sedulur Gelora Buana. Kang TL. Karo Abah Ito. Abah Ito. Bapak Tata Diana, Bapak Ito, Bapak, Bapak Ino. Semoga terhibur selalu. Sing luar negeri ngupai janji sehidup semati nang apa sekian hari TL bos bawang bos TL ibarat debu di met manis sebay dibuang ampase di met gulane kecewa oh sungguh kecewa spesial kan bos Darma juga Kang Bonceng karo Yayu Gedeng semoga terhibur selalu wong pelayangan kabeh. Aku Kang Boncel. Kang Boncel, Kang Boncel sedulur. Bos Dharma Yuda. Bos Dharma Yuda. Aha. Ora sok ngabari angger disengiti lara. Pengen ditunangi duhung ning guri dreset dening ati lara pengen ditunangi kula turuti sirate gawe lara anggo Kang T ibarat debu dimet manis sebay dibuang ampase dimet gulane kecewa oh sungguh kecewa masih bersama Gelora Buana wong pelayangan kabeh. Bos Dharma Yuda. Spesial Kang Bosing Jo video shooting. Ora sok ngabari angger disengiti batin semene sayange kurang apane sirate gawe lara
sayur, bos sayur. Bos sayur dipai dalan bos. Dalane lega. Sebentar beli surup dem
Papa Ijeli, kanggo Bapak Panitia Nadran Layangan, Kang Ewan Ngayu Uun, kini syutingannya apa kini ya? Kanggo Yuyu Uun, Kang Ewan Wong Tua Dewe, Nok Muni, Mame Kiki. Saja sunawuraken doa kanggo wong sing tak sayang najan tanpa duweni wong pelayangan, wong pelayangan bujang keter, bujang keter, bujang keter, bujang keter, bujang keter. Setiap sujud tak sebut arane takkan bahagia aku pilihane bujang keder sayang, bujang keder sayang, bujang keder sayang beli pisang bujang keder, bujang keder.
matur kesuwun sangat. Pengen bareng-bareng janji, pengen duet Kang Mas. Ngormati Kang Ewan Yayu Uun, Yayu Uun Kang Ewan wong tua dewek. Nok muni mamai Kiki, mamai Kiki. Bujang Keder. Kang Mas Pangeran Guru. Langkah wong sing paling bahagia. Iwal kerjaba pribadi nyi gedongan karo sampean ya Kang Mas. Bujang Keder. Rasa blisa abad, rong tawamu ngambungi gambar, memang salah pula, bukan sepat di mana. Ujang Keder, Ujang Keder, Ujang Keder, Ujang Keder, Mas Adel, Mas Adoy, Ujang Keder. Mas Popo Bujang Keder.
Resiko demeni lagi neng
Yoyo Keding, kanggo Kang Aden, masih kanggo Bapak Haji Rasmadi sing tampi. Padur mung lewat bae, mlaku karo rapine, nang apa kula sing panas atine. Masih kanggo Mama Panjar. Kanggo Mama Haji Tohir wong tua dewek sareng Mimi Haja Eha Bos Bawang, kanggo Mas Yanto, Mas Yanto ora ketinggalan, kanggo Bos Wedhus Keding Mama Tolik. Sabar, orang tak
terima baik kurang apa nih semene kita emane kanggo Mas Yanto sedulur dewek sedulur Gelora Buana kanggo Bapak Panitia Nadran bos wedus thank you.
Suci ingkang maka welas kelawan nasi dan nuwun yang magung mugi yang salah pitulung mugi yang salah apa-apa mugi yang salah keselamatan mugi yang salah barokah saking kula sepala kanca seniman lan seni wati
manunggal yang budaya seni. Seni kanggo panglipur hati, guga kerasa singlah hidup. Anom Haji Subratna sekretaris Bunda Ji Ati sesepuh mimiku mun sujatma pelindungnya Mama Letna Nuradi alamatipun saking dusun Tambi kecamatan saking Seliat Kabupaten Indramayu sedaya saminya seni sedaya sami mirenga sedaya sami ngormati lelampahan lelampahan karyosan dalupuni dalupuni. Seumur tan ora bakal ilang, seumur tan ora bakal sirna. Benjang belayan sampun akhir yang zaman, lamun masih tapak wayang-wayangan mong belamong pisang. Pengennya urip selalu bebarengan. Si kulane selalu kesanding ning disun garap nitipaken diri ning sapangan yang semak kemaraga gumelar ning alam lakir wong urip kula nek kudu sepikir ning segala lalampahan rukun runtut bebarengan yen berat sama dipikul yen ringan sama dijingjing rebut dingin sapakari melayu padingin-dingin melayu patunjang-tunjang bapak panitia ibu panitia
sing dijaluk kajelok lali bae selawasenge. Sarang sesepuh pelayangane keding kang dijaluk keman lan sayang. Ngaturaken wilujeng tepang dumateng ayaya Lulu sareng ibu Lulu keding singanan ing Taiwan. Ajalali sareng Mama Jali, Mimi Jali sareng Kang TL keding minang kene sedulur Gelora Buana Bos Haji Subrata. Mama Mukri sambat teneng Bapak Dirmangan minangkan bos sayuran kang dijaluk kajelok lali bae selawasi. Sambat teneng bos Rangga minangkan sing duwe sonduwur dewek senajan ragane anggang ning batin kulane tetep bebarengan. Mama Aslan sareng Aai Aslane keding minangkane singananing Taiwan. Hajalali sareng Mimi Garang mamae garange keding Mimi Sesin. Mimi Sesin kang dijaluk kajelok lali bae selawasi. Sambateneng bos Maratabak Pancawarna minangkane bos agen baso ikan tuna sing belaris jaya minangkane saking Limbangan Losari dewek ngaturaken matur kesuwun. Sambateneng Nur Jaya Pancawarna sing paling eman lan sayang. Ajalali sereng ibu etopane keding kang dijaluk ajalok tiga weng lamun. Kawitan si kembarang mata aja ngemat aja ngontang aduh nok santi. Ajali serengkang wawane ketingkang kajisu sing dijeluk ngejelali selawasi mamaya Lulu sereng papaya Lulu wong sing paling emanan sayang. Aduh Mama Jali, aduh Mimi Jali, ajaran diserang Kang TL minangkan ewek sedulur bos Gelora Buana dewek. Kantun gilirane Bapak panitia sereng ibu panitia nekedin sing dijaluk kajelok lali bae selawase. Ajalali saumure sambate ayae Lulu sambate ibue Lulu Mama Jali sing hormati Mama Jali sing hormati Mama Jali sing hormati Mama Jali sing hormati Mama Jali sing hormati. Aduh Mama Jali, Mama Jali, Mimi Jali, Mama Jali. Ayam gagak lurik kulune yen beli kentuk sampean ulung-ulungan. Aduh Mama Jali,
aduh bos martabak pancawarna. Sambat teneng mamai aslan sereng aai aslan e keding kang diceluk kajeluk di kaweng lamun. Aai aslan sing ana ning Taiwan. Bapak Dirman minang kene bos sayuran deh kang diceluk kemanan sayang. Ajar di sereng bapak Mukri kang diceluk kajeluk di kaweng lamun. Aduh mama jan sing hormati mama jami sing hormati mama jami sing hormati mama jali mama jali mama jali mama jali dalam dalam dalam. Ajala li sereng mimi ajali ya kedin kang dijaluk kajelok di kaweng namun bang. Aduh mimi ajali. Ayah elul ibu elul ayah elul ibu elul ayah elul ibu elul ayah elul ibu elul. Nok santi minang kene sing bayari kan wawan serengkan kaji suke kedin sereng mimi garang mamae garange kedin ajalali sereng mimi ne sine kedin mimi sasi mimi sasi mimi esesin paling eman mimi esesin paling sayang. Aduh bos rangga aduh bos rangga sing duwe sondur aduh bos rangga aduh bos rangga aduh bos rangga sambateneng bos rangga bos rangga bos rangga bos rangga sing paling gerimis mung melu nangisi uripi wis kerasa mati wong lanang hancur katine bos martabak pancawarna nalika cinta di tiga mati harapan mung tinggal lamunan kisah cinta mung tinggal cerita derite sejeroning batin
banyu mata abdi bisa milih. Larane disimpening dada, lakoni sabar panarima. Duh melase, duh emane, wong lanang lara atine. Duh melase, duh emane, wong lanang hancur katine. Lara ati saban dina saban bengi bab memukri mikiri ning wong tuwa siji ning pikiran kaya kuat kaya beli kaya-kaya bagian mati waktu bengen ayah lulu sun pernah digawe lara ibu lulu mama jali ning pucaan mimi jali sing paling setia tapi saiki lagi waktu janji bapak mukti dari sampai yang ku sayang aduh kelingan pujaan wis lawas kita pisahan yet bengi bapak mukri sun selalu kaimpi bapak mukri yang turu bapak mukri kaya-kaya orang lain aduh keringan pojaan wis lawas kita pisahan yen bengi bapak mukri sun kaya keimpi bapak mukri yen turu bapak mukri kaya kaya ora lali kaya kenen wong lagi nyandang cecoban bapak mukri moga-moga bapak mukri kuatakan iman pribasane damar gede ning duren bapak mukri yen wong demangan rasane ibu entok mangan ngaturaken matur kesuwun sing paling sayang sambaten ingkang tel minangkane sedulure bos Klora Buana bos Haji Suprata dewe ayo lulu sarang ibu lulu ketika jalok mama jali mimi jali ya keting aja ilok digawe amun tok sa
siki kang mawangan sareng kang kaji suka pati aja lali sareng namae aslane kedin aa aslan sing aran ing Taiwan de martabak pancawarna minang kene bos agen baso ikan tuna de Laris Jaya Desa Limbangan Losari Nur Jaya Pangsawarna Bibakalan Sambat dening Ibu Eto Na Emanlan Sayang Sambat dening Bapak Dirman Bosayur Mie gerang yang mama gerang Aja lani serang mie sesine keding Sing di jaluk aja lamun Alon-alon keranginan Bagai alon Padu aja kedinginan Nyulama sekadene hati tirung jeng mangsa burung kecirisi mangsa bandingan alon-alon Gobang sineko jajane netrane anglo nalik
pengangguran digawe gembira. Nah bapaknya awet muda gelang alit mungkin jeriji sampun lali ibu wetot pamsawase sampun lali saumure. Mama ejelin, mimi ejelin, sarang nok jeline keti minang kene sing duwe warung pertelon dewek. Aduh mas habibi, papa ya habibi, sarang mama ya habibi, bos kontar tunggul payung. Mamai asman, aa asman ekotik, si ananing Taiwan dewe. Layung sore pada esok, kaya katot sekoyong. Mimi gesang, mamai gesang. Sarang mimi sesine kedi, bapak dirmangan menangkane bos sayur dewe. Acara linok santi kang wawane kedi. Sarang mama kaji suka kedi singor mati. Mama yayang papa yaya menangkan bos loro buana. Yaya marasel bos cilik loro buana sarang tete loro bos muda loro buana. Neng kukun neng sri sereng neng nopi ya kening aja lok digawin langun. Jungjang mayang pamikulan degadage sampean siji kang minang kanan. Kang minang kanan saka gurune betik mati balanak mungkin banuren. Masih becik sing hati-hati patu wajah pelakulannya wong seduluren. Jeruk manis cari jepara air kelapa berasa madu. Mau nangis takut kendara bicara si bicara berasa mau bicara berasa mau jungjang mayang pamikulan degade. Sampean kami nakal kang menang kada disangka lawan gurune. Rapakan si piring putra wong ayu si jantung ati wong denok kaya katoning mata tanpa nyandang tanpa nyandang warna rumah pantas luar. Sawange ari wong ayu katon gumene wong denok kaya katon bayane mata. Suruh remet ning rukunan badan siji
badan si jadi patung-patung sapa maning kange maning. Godong murak sing ngetange gaweng gagas kula nyawangi. Gaweng gagas kula telenge. Aduh kula telenge. Sumur digantung telaga ning abang-abang. Terenggiling kandel sisike. Tega nondung beli tega nyawa. Yen keringan kenang kumisan, kenang kumisan. Patra wisar rabe kuning kembangi. Demanya kepati wasa sayang baik ngakalani. Ayah yang lulu serang ibu yang lulu yang keting singanan yang Taiwan dewe. Jam bolas palimanan pun lawasi pun lawas kulane kelangan asap nom tua tahu beli kuat nang jalukane. Damar ketih madangi jaket kaya kengelan selawasi kengelan kengelan seumure kengelan seumure. Layung sore padang esok kaya katon sekloyong kaya katon saklebate saklebate. Katiba balweling gori sing ora disangka-sangka dami bosok ning tengah-tengah leleren. Yen kundur kulane melu yen kundur kulane melu betik mati belanak mungkin peluran masih betik sing hati-hati ake anak kulane siwong maduluren masih enak kulane si wong babatu. Jagung-jagung bakaran nandur cipir godonge bae sing pengen langkah narinya. Ana pikir kang omonge bae ana pikir ngomonge bae menyang kuning jawa gendong kaya isin kaya wira. Lulu kebang tina suangan kepanan disangka-sangka kepanan didudududuk kembang putih ning gelungan sing telinjing hati-hati waspadalan alon-alon alon-alon. Simbara mata megaresi ning telapukan kelingan kenangi depe kelingan kenang belane kelingan kenang sayang wis sunduk tekaning waktu wis ninggal tekaning masa siriwang sipak jadiri takdir beli kena dipung papaya dirmangan bos sayuran aja lop digaweng lahamu sereng bapamu kriak di eman langsanya nok cantik
bareng Kang Wawan kaji suka kaji. Ayah lulu, ibu lulu, sing ananing Taiwan dewe. Mama jali, mimi jali kedi. Ajai lok di kaweng lapu. Sereng ibu topan aja lok di kaweng lamu. Mimi geran, mama geran. Mama asran, aa asran ekadi. Singana ning Taiwan dewe. Emat lan sayang, ibu todan aja lok di kaweng lamu. Gelang alit mungkin ing driji. Sampunani selamase saumur. Bos martabak pancawarna, bos agen basuikan tunang. Lari saya desa limbangan losari aja lok. Sereng nur jaya pancawarna ikdik. Emangan lan saya
Ayo, pengen beru kayak ngapa ngeringet bareng ya Bang Ayu ya. Sembari ngormati kanggo nok nopi, lagu diganti baik kanggo panitia nadran, semoga terhibur selalu.
Kalian. Tolile kang sing Bandung, sing nang Bandung wae. Kang bos Bandung, Bapak Tolik. Kang Yanto. Bapak Denia. Bapak Denia, Bapak Denia. Masyarakat pelayangan kabeh. Kang Aceh. Yayu Sri. Asik. Penyu mata netes nyiremi pipi, bayangan kelingan ning kekasih. Tanpa salah mutusaken cinta, cuma karena fitnah sing bernyata. Halus. Mamai Adian sing duwe lagu. Coba. Curang pemisah sing wis kesawang katon, lara ati demen beri kelakon. Sisa cinta kan ana ning dada, ora bakal hilang sing jiwa. Mamai Adia yang punya kawasan Gagasari, Mame Rifian, Ya Yusri. Bapak Rahab sing pedulan, Anedol Aohan. Perpisahan pelit tetangisi, cuma ketemu sing tak getuni. Sisa indah tinggal kenangan sing dialami waktu loroan. Pengen sun mong main cinta yang akhirnya arep ditinggal luka. Banyu mata netes nyirami pipi, bayangan kelingan ning kekasih. Tanpa salah mutusaken cinta, cuma karena pitnah rapi sing tua. Coba. Sedulure Lora Buana kabeh. Aja kelalen karo mamaku seperangkat desae. Mamaku desa pelayangan. Semoga terhibur selalu. Semoga ya. Terhibur. Kanggo bundae Lulu sing ana ning Taiwan, ayahe Lulu. Kanggo bapak panitia nadran. Kang Ewan Yayu Kukun. Sareng Nok Nuni mamae Kiki. Asik. Ayo masukin. Rasa blis sabar, rong tahun mau ngambungi gambar. Memang salah pula, bongkan sapa di iana. Bunda Lulu, sing paling eman, sing paling pringgil, sing ana ning Taiwan, ayai Lulu, Kang Ewan, Yayu Ukun, Bujang Keder. Garis keras, garis keras, garis keras, penantian niku ujian. Bukan siapa? Putra Gelincir, Putra Gelincir. Kulane watir, beliku
kuat nahan godaan antato. Kakang percaya senopati setia. Bos Sayur, Bos Sayur, Bunda Lulu, Ayah Lulu, Mama Jali, Mimi Jali, Mama Anton, Mama Anton, Mama Anton. Ah, garis keras, anak DBS, anak DBS, Anggo anak Pak DBS, Kang Aden, sedulur Gelora Buana, Kang Aden. Ada dibuangi, ah. Yo. Pak Yusri. Garis keras, garis keras, garis keras, garis keras, garis keras. Aduh lintang ngemukus sampai nalintang raina sampai akan salam pulang kanggo bundane Lulu. Garis keras, garis keras, garis keras, garis keras, garis keras, garis keras. Apa nok? Papa yang itu. Negara tapi mendulang pada gulung ajang ingkari lambareng jaga hati lambareng jaga hati. Siapa sabar saya putra gelincir menantiku ujian bokap baik mengko. Kita nemu kanugrahan kulane watir garis keras beli kuat nahan godaan kakak percaya senopasti setia. Bocah tengah, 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 Kang Aden, Kang Aden, bocah tengah, bocah tengah, Bunda Lulu, Ayah Lulu, Bunda Lulu, Ayah Lulu, Mama Rifian, bocah tengah, semoga berbahagia, bocah tengah, bocah tengah, bocah tengah, Ya Yusri dan Keting, Ya Yusri, bocah tengah, bocah tengah, bocah tengah, bocah tengah. Duh aduh lintang kemukus sampai nalintang rana sampai akan salam pula kanggo Bunda Lulu. Sapaan bocah tengah garis keras, garis keras, garis keras, garis keras, garis keras. Kini sapaan garis keras manik, garis keras. Senajan beda negara, tapi mandeng langit pada gulung ajeng ingkari. Lan bareng jaga hati, lan bareng jaga hati. Rantai hitam, rasa beli sabar garis keras. Oh, iya. Rong tahunmu ngambungi gambar garis keras. Garis keras saya bongkan sapa diangan. Sapa mas putra kelincir, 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 putra kelincir. Sing sabar saya putra kelincir niku ujian Mama Lulu, Papa Lulu, Bunda Lulu, Ayah Lulu. Kita nemu kanugrahan Bunda Lulu bulan newati watir apa? Beli kuang nahan godaan Mama Ines. Kakang percaya senok pasti setia. Bocah tengah.
kanggo Mas Janto sering Mas Rohidin. Spesial kanggo pemuda-pemuda pelayanan sing paling sayang, kanggo Mama Tolibe Keting. Melipur nada bayangake waktu kula nerima undangan mana arane sampean ana fotone kakak arep Bujang Keder, Bujang Keder, Bujang Keder. Masih kanggo ayah Lulu, sarang mimi pacar ibu Lulu yang ketin. Ayah apa? Garis keras, garis keras, garis keras, garis keras, garis keras, garis keras. Papa Eseli, Papa Eseli. Garis keras Bapak Iselin, ayah dulu, ibu dulu. Langkau mendung tapi udan, kayak duduk di ayah ketiga. Biar minta datang pesta perkahwinan, lara, lara. Bapak Eseli, kalian Bapak Eseli.
garis keras, garis keras. Pengen janji arep temenan, nyatane cuma tangga dolana. Sekian kelemang dari tanah kondangan. Pegang, pegang diriku lah membing panjang. Selamat ke Mame Sarul, Mame Sarul, Mame Sarul di dua tengah. Perasaan bocah tengah
duweni rasa sing pripiasa. Gundai lulu, gundai lulu, duweni keluarga. Ibu Akila, Ibu Akila, Ibu Akila, Ibu Junita, Ibu Junita, Ibu Junita, Ibu Akila. Siapa A? Ibu Kesa, Ibu Kesa, Ibu Kesa, Ibu Kesa, Ibu Kesa, bocah tengah, bocah tengah, bocah tengah, bocah tengah, bocah tengah. Lamun kula bisa pengen tak putus paksa, makot rasa demen singa naning anget bocah tengah. Mas Anju, Mas Anju, Mas Anju, Mas Anju, Mas Anju, siapa Mas? Bujang Keder, Bujang Keder, Bujang Keder, Bujang Keder. Najang cinta katon Bujang Keder, ora bisa kelakon Bujang Keder. Kenang apa sayang, ora ilang ilang bundai lulu ayai lulu. Gaya kenen papai kesa, wong kesiksa teman papai kesa. Pahit teman kenyataan ibu nek Akila. Ayo ah, ayah Akila, ayah Akila sing paling sayang. Papa Junita senajan cili kesempatan yang papai Junita kanggo kula duwe niragane papai Junita. Papai Junita, papai Junita, papai Junita, papai Junita, bunda lulu singana minta ewan ayai lulu ayai Akila, ayai Akila, ayai Akila, ayai asapa a hei putra kelincir, putra kelincir, putra kerincil, putra kerincil, putra kerincil. Lamun kula bisa pengen tak putus paksa, makot rasa demen sing anane angen bocah tengah, bocah tengah. Hey, bocah tengah. Bapane siapa? Mamai, mamai Ica, bocah tengah, bocah tengah mamai Ica. Bisa telepon Bujang Keder, kenang apa sayang Bujang Keder, ora ilang ilang Bujang Keder, kacung dani sayang kacung dani, mungkin siksa demen kacung dani, baik demen kenyataan nok mimin nok mimin nok mimin nok pipin nok pipin sayang. Nok pipit teman, nok pipit mana pipit? Senajan cilik kesempatane Bujang Keder, Bujang Keder, duwe diragane. Asik, hey. Putra kelincir, putra kelincir, putra kelincir, putra kelincir. Ayo mas, coba mas, kacung gani. Kacung gani, kacung gani, bundai lulu, ayai lulu, kacung gani. Papai Kesa, papai Kesa, papai Kesa, papai Kesa, papai Kesa. Lamun kula bisa noksesin, noksesin, noksesin sayang, noksesin sayang, sing paling emang noksesin, noksesin kesun. Orang ilang ilang bocah tengah, Bujang Keder, kaya kenen temen Bujang Keder, wong kesiksa demen Bujang Keder, Bujang Keder, sampai tekan detikin nok pipit nok pipit nok pipit nok mama dio, kula masih ngarepaken mama dio, senajan cilik kesem
bujang keder, bujang keder, sing paling eman bujang keder, bujang keder, nok sesin, mamai sesa, nok sesin, nok sesin, sun, putra, trijer, licir, putra licir, putra licir, pahit mamai padil, teman kenyataan mamai padil. Salah naro perasaan ayah akila duweni rasa sing biasa garis keras, garis keras sayang, garis keras, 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 garis bujang keder. Bujang keder, bujang keder, bujang keder, bujang keder, bujang keder. Karena dirinya ambar sari terlahir di alam dunia. Pribasane orang sedang kelawan-kelawan. Nangin kaya-kayanya. Perasaan belum bisa dibohong bahwa dirinya Ambarasari iki wis cukup dewasa. Kesawang dening Pancaindranesa jelas lenyata cetak kewela-wela. Ana suwi jining sosok wandan wanodya kang sungguh ayu dan rupawan. Bener-bener ayune lir kadya putri Pringgandani, Dewi Arepe. Seakan-akan gawe bunga rasa bahagia. Suwi sidine suniki nyawang suwi jining wandan wanodya kang ayune sungguh luar biasa. Dipasayo. Dau ketimbang, Mas. Terus terang rasa terketuk batin lan perasaan pribadi nisun lawan nawangku. Senajana saat ceki pisan nisun iki nembe pisan kamprok jongkok bertepang wajah. Ananging batining dirini sun niki orang bisa dibohongi. Seakan-akan duweni rasa kebit. Seakan-akan dirini sun niki duweni sewijining titik rasa lawan awakku. Sing banar cekama timbul sing lebuk hati kang paling dalam. Kaya-kayanya gede gunung masih gede perasaan dirine Ambarasari saat saiki. Oh iya. Yeah. Sing wiwit cilik tumekang dewasa nembeke Ambarasari. Ana salah suwijine pemuda ngantuk melontarkan kata-kata cinta. Sing percaya kelawan pribadi nisun dipasayu. Sudah jaya pantang duweni sifat bohong ataupun ingkar. Sebab apa? Terus terang ora bisa dibohongi. Rentek ini ngati isun kepingin pisan tepung dari sawiji. Tapi kula khawatir, Mas. Sing diwatiri. Karena biasane wong lanang pandai merangkum kata mengukir bahasa. Ananging hakikate cuma kepalsuan belaka. Ikutan dari kanggo pemikat atine setiap wanoda, Mas. Dipasayo Ambarasari. Dau katimbalan. Percaya kelawan ucapan pangandikane dening Pangkagang. Cintane Pangkagang iki tulus lan uga murni. Awakmu kudu percaya. Sebab iki cinta kang sejati kelawan pribadimu. Apa buktine sampean cinta kelawan dirine Ambarasari, Mas? Kula durung percaya.
kelawan sumpah lan janjine santun. Sumpah setia sing bakal den lontarakaken marang pribadimu, samaken ucapane dene Pangkakang Sutajaya, yen bae itu wis tunibaning Siti Gundala, Sutajaya sumpae pantang tak cilat panen. Bulaning semono Ambarsari sing berjaya lawan dene Pangkakang. Ingat Mas, bahwa cinta ibarat perang, mudah dan awali nanging susah kanggo diakhiri. Yen cinta wis melekat ning batin dirine Ambarsari, kaya-kayane susah kanggo ngilangaken bayangan sampean ing kelopak mata niku lah Kang Mas. Bebang ora bisa dipungkiri, sapa bae manusane kang lagi ketiban asmara cinta, kayane mong pisan-pisahan. Impiane kepingin pisan tepung dadi sawiji sampe ning akhire jaman. Buktekaken ya Mas, sebab yeah, kula durung percaya ning sampe. Masih durung percaya? Yeah, memang bener Kang Mas. Bakal tekbuktiaken ne Pasayu Ambarsari. Tapi aja lancarin cilincat saking tali gagang pernah ya Mas. Beli bakal ne Pasayu, lirik ibarat takkan senajana gunung genaing asem lautan genaing uyang, tapi lamun toh yen wis jodoh pasti bakal ketemu ning sejroning wali wongayu. Kula bangga lan bahagia setelah kepangge kelawan sampean. Senajana Pangkakang uga pada bunga bangga, wayang senenge lamun toh iya Gusti Allah bakal nampungaken jodoh kawan kita. Ya. Yeah. Durung percaya kula ning janjine, sebab durung Mas ana buktine. Kakak, ora bakal bohongan. Benar ya Mas.
Rianto. Sedulur dewek kanggo Mama Haji Tohir, Mimi Haji Eha. Panitia buat masih. Iya, panitia Mas Rianto. Pemuda pelayangannya keding. Kabeh. Mumpung ketemu karo Gelora Buana. Demen sing awit perawan sampai nangkap ning Taiwan amandeng nyawang video callan arep ngomong bliwani minder rasane ngati apa meninggian wong ayu duwe laki sam kanggo Mas Yanto kanggo Mama Haji Tohir Mimi Haja Eha bos bawang kanggo pemuda pelayangan kanggo bapak panitia ngadran pesta laut kanggo tokoh masyarakat tokoh agama tokoh pemuda ibarat kebo mudak jarak aduh ya Pak Ella beli mungkin bisa bebarengan. Senajan kakang cinta mati tapi kakang wis ngaca diri nah bisa banyu mata getih ora bakal dadi sawiji arep ngomong bliwani minder rasane ngati apa meninggian wong ayu duwe laki kanggo Mas Yanto Mas Yanto kanggo Mama Toli bos berdus wong dua dewek Mama Haji Tohir bos bawang Mimi Ajaeha kanggo bapak panitia pesta laut. Senajan kebo mudak jarang beli mungkin bisa bebarengan senajan kekang cinta mati tapi kakang wis saja diri nang isa banyu mata getih ora bakal dadi sawiji demen awit perawan sampai yen kawinan mung bisa mandeng nyawa singkat doan